lemari 3 pintu, regane kor 1 jutaan, Mas. Kaya apa barangnya? Contone iki sing arep dikirim. Iki request njaluk emas, ya toh. Oh, iya. Pengen gak eneng emas e, request warna Jos sih. kaya iki, ya toh. Iki yo Lah, kaya apa? Mas. Nah, Oh, iya, heeh. bahannya kayu jati, pilihannya sewake. Kaya apa? Gerabah iki. Iya. Gerabah iki yo ora 1 jutaan toh, Bos. Heeh. Nah. Pone. Jarias. Oh, meja rias. 1 jutaan. Wah, enak lampune wis e. Iya, 2 pintu, jalur dimas. Heeh. 1 jutaan. Heeh. Apa nih? Iki 2 pintu gerabah 1 jutaan. Iya. Gratis ongkir Jawa Timur, Madura, Yogyakarta. Heeh. Bayare COD. Oh, COD Iya, barang wis Bos. teko. Heeh. Sik. Piye? Nek iki nek umpama dulur-dulur arep pesen piye? Yo, dulur-dulur arep pesen. Heeh. Kolom pencarian, bayar mebel Medion, ngisor bawah bio profil, nomor awane langsung didudul ngono e, Mas. Oke.